Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kalandi maning ceritane wis cedo. Wes hapus koyo Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kalendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Kelangan esone iki wis kelang. Guyu. Hangsun karepno bisa. piye? Aku iki sing mau ngomong pekok. Iki iso dikat to? Hah? Iso dipotong-potong to? Wis. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo Aksi cium karet. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko tapi kelendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kalendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase ya mung ambiriko tapi kalendi maning ceritane wis beda saikine riko wis sing ana digawa wong liya. Kelangan Lali. Makan tomonya tek. Wes sakit mau? iya Delok sik. Wes dengan Hangsun karepno bisa